wes. Oke, hai. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi di channel Fitri Hancing. Nah guys, kali ini aku arep ngeterno Naira tumbas sepatu guys. Setahun sepatunya jebol pesane setahun kurang naik. Hah? Pesane setahun kurang. Ora. Ya Allah guys. Dikongan jahit ya mah. Sing jebol ngisor nih. Lah iya setahun wong enek ganti sepatu guys. Jaluk tumbas sepatu ning Najah guys. Ngene iki biyen iki aku ki enek lho naik sing ngono sepatu. Sepatu jebol dinggo ya Allah biyen ngenes. Soale yo angel dhewe ya guys yo sepatu yo anu. Gak duwe sangwe kadang yo. Itu guys sate aji yang viral dulu naik. Itu viral, guys. Sate aji yang viral. Emang bojoku tuku ning kene guys. Ya berjen ya bojoku mang tumbas ning kono 20.000. Oleh piro? patang bungkus ya. Lah siji diweno anu Riki ya. Riki sing coba melak aku guys. Terus mari ngono diweno anu dipangan dhewe terus aku. Nek 5.000 tuh 10. Iya, sing 500-an. Ya Allah guys, murah banget loh 500-an. Terus gak apa? Kacang iki larang iki naik. Iya. Ayo guys, terobos. Mas sampai lampu merah. Nek badut aku metu badut. Aku ora wedi badut, wedi kucing. Iki salah ya, Wak Dewi iki salah, guys. Terobos iki Naira iki. Kurang sediluk. Terus nek terobos nayange gak masuk. Ini aja padangan guys. Ya cepet yo ngene-ngene terus dina yo. Hah? Aku apa dhewe iki senenge metu serenge metune cepu. Sering. Durung poso. Dia punya kas kosong. Tanggal piro naik? 18. Poso nih? 18 kosong 18. Di kelas kan hari tanggal merah toh? Iya. Berarti hari libur pertama kita guys lagi remuk ini enak nabrak gitu. Ya Allah. Berarti libur hari pertama ini libur pernah naik? Hari pertama jarene ya libur, tapi rong dikek info kok kono. Oh, berarti awakmu udah mulai naik, terus udah mulai sik. Iya. Iya. Kan mari ibu. Lekas tekan Iya viral lho. ora nek wis tau aku ning kono. Gak Gak pecel toh? Iya. Ora iku. Ora rame. Rame biasanya rame kok. Ya. Yes, menuju jembatan Pajangan. Nah ya. Ya saya durian naik aku durian. Ya aku demin gak doyan loh naik. Apa? Durian nih aku ki wis kerja gak doyan. Kebab yo ora roh apa kancaku mangan kali. Mangan kebab ya aku gak roh yo. Aku tahu. Tapi aku juga pengen, tapi ya aku apa keturunan kan ada aku foto naik. Saya. Iya. Keturunan apa-apa. Alhamdulillah. Sampai teko Najah iki kurang pas karek belok piye Kita teko. nek teko kono kok pateni ya nek. Nek apa? Teko kono kok pateni. Paten iki. Beneran di lah prasaku di ana kayak tuku kuwi nae. Heh? Kan kene piro? Prasaku di ana tuku kuwi guys kowe. Mbak amat ya, Mbak. Cindy. Kok nek sampai awakmu kan jebol berarti ya wis awakmu lho ya.
Duh. Iya lah guys. Kok iso? Karem cepetan. Udah milih. Mbak, sepatunya selain ini buatan nonton. Di sini semua Kak. Ada kene, nggih, Mbak. Dang. Guys. Guyang guyu wae. Wes di kok guys ya fashionnya api lho guys. Paling kalian naik anu barang. Dang. Milah guys. Gak padha ae ta? Beda. Di iki kayak gini mana nih? Ini kayak mencong. Iya, iki sing 100 sandik nane nganu ya. Mbah karo. Karem naik aku salah marai. Karem ke sekolah awakmu. Ke pilih sindi cepetan. Kalau ada tas-tas kalau guys. Dan karena mereka sih, ukurannya lebih rata kok mbak 40. Tapi ukurannya ada mbak. Iso ngomong pernah? Bisa ya. Lah sekarang loh mbak iki apa mbak kae ngono? Mbak kae sing nganggur. Mbak ada ukuran. Iya mbak. Baik, aku ya, manek. Iya kok. Kok sampe yo ngono ya mbak yo. Nek kerja kudu ramah ya mbak yo. Iki lho piye ajane? Kok harus lah guys, gitu loh enak tas-tas gimana fashion ya api-api tau naik jenis itu masa rapi-api gitu guys kalau tas-tas gitu ya gimana dulu jajal naik jajal tak guys wih ya Allah nek boneka lucu-lucu gitu deh piye nek apa cari nih ya enak kilo naik Pilih mana nih? apa tuh naik aku nang benem tuh guys kena tas nah api perai kalau cakira motor aku elek mesti ki bocah ki nek motor aku elek mesti Abi pelet, tante kok jajal. Kayak gini. Perut usap ya. Kamerane mbah aneh, kadang kamerane aneh. Guys, gitu lah guys, kan tas-tas ki opo ae ki ono kabeh aja fashion. Ki kok tas meh yo na yo. Kira tas-tas cowok, sene ro tak tukono tas ben sok ben ae guys. Sen ki wong nrima nek masalah iki penting tapi nek jajane ngalang-alai koyo anak telu guys. Nek jajan koyo anak telu ya nek yo. Luweh koyo anak telu luweh guys nek gak nganu. Soalnya anakku jajanan. Ada di tuku iki sing gak penting-penting yo nek yo. Kayak seneng apa jenenge calanang kan yo ngono ki yo. Sing kaleng, sing kerdus, sing lem, sing solasi, pokoknya ngono kuwi. Ya nek jas hujan guys. Apa lek? Jajan oleh mbak? Boleh guys. Pakai plastik ya mbak? Pakai. Maaf ya karena alasnya Satu naik. Langsung bisa nyopot kan. Masa beli dong teh? Teh. 1.000 teh? Tapi kayak kaos kelas sampai 1 juta.
Jadi ke kira-kira teh. Dia itu aku kayak malah orang sama saya tidak tahu belajar. Jadi aku. Oke guys, iki aku wis teko omah. Yo, delok njaba sik kok nek Naira pe mangan. Naira kok nek pe mangan. Delok njaba sik. Iki lho guys, sepatune Naira. Heh? Wah, jangan loh. Loh guys. Jadi kayak anak setahun guys. Tuku sepatu pengen bolak-balik nek nang kae sapa Jitu ning TikTok. Ya ning anu kuwi. Terus mari ngono ning kuwi Cani. Kayak setahun guys. Terus sepatunya iki ndek nane yo model ngene iki tapi sangat murah kok ono sepet iki regane 102 guys. Merek Thomas ya. Bagi jahitannya zero guys. Jahitannya 100. Dek mbiyane terus sepatunya iki gak iso siapa. Termasuk ini tuh kita keterusan guys. Gak pernah melok ini. Jadi jual duit seorang pakku anak aku penak guys. Terus sepatunya dia gitu. Tapi aku gak sedeng. Dia bilang ki aku kurang duit jadi sedeng guys. Soalnya saya tahu aku lemah. Gak sedeng guys. Sedeng. Ya dia sedeng aja. Tengok guys, sedang guys, itu aja kok sedang ya, longgar ya, tolong, ya longgar guys, lihat guys, tak sedang, gila, longgar ternyata, kalau bisa, jadi tak akan tuh cari guys, aku udah mual ini, gimana tuh wedang ronggeng. Tapi anak takawang aja. Oke. Ini yang gue jual enak. Itu yang gue jual. Terus ya. Memang waktu gue taruh di barang ini. Ini kok kayak ketemu tuh dulu hati. Wow. Naik. Kira deh. Setengah lado ini naik jerone lado dia aku pira mang adem sari 9.000 telu yo sing beli sapa loro-lorone masih manis tetap ya bareng tetap berarti nganu mana enak ya aku lodok gak mungkin we lodok ini lodok berarti nek enek setahun sikil nganu setahun pindu kemudian gitu kira untuk kita ya nek setahun pindu berarti nek pola dekne akeh tapi aku larang gede tali ini ganti sendiri kan itu kan habis nganu pas sepatumu itu tali ngene Mbak Umi ayo murah 300 enak tali tok tali ya Cani ya berarti rusak kayak belok kono tegane piro 102 lagi 129 nih Nanti 130 iki mau ngono aneh kok nek tuku sendal gawe 20.000 tapi tulisannya 70.000 ku gak masuk iki gak mudah kayak dek kayak biasa kamar gawe nang luas ini ya nek diskon iki diganti rego niku itu kono sing anyel nang kono wis dipok wis sepatune kuwi ndadingane saiki
Enggak sesek salah lali. Aku risih iki. Bisa Mana satu. aja lo iki? Mau. Dumnek-nek pokoknya aku keroki. Pijeti barang. Masa tali iki? Lembah kok. Kan dia ora. Sepatuku sih kita beda bosok nih. Ya modelnya piye? Lah masa ki anyar bebek ngene gak mbek umbah lene. Iki yo kayane bocah iki ya Allah. Demang lagi gak ngomong cah nek kali ngene. Man tuh kok nang gone Mbak Umi. Papa gogot. Tali nggone Mbak Umi ki sak setel pira, Pak? Tali sepatu. Sak pasangi pira Dik kae? Terus sih gitu. Terus setengah berarti siji, loro 7.000. Bener aku leh. Ngomong anyar apa iki sing kawak wong dumbah ya Allah Gusti. Kalian sing kalian Terus kudu ya tuh, kudu muntah. Napa sih? Malamat. ini. Nyah. Saya gak iso. Caranya piye? Nyah. Nanti Pak sepatu-sepatu dhewe apa gak iso ora dijajal dhisik ngomong gak iso. Oh, kok dhewe blorekan dhewe. Astagfirullah. Pokoknya elek iki. Oke guys, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan lupa like, comment, subscribe. Dadah.